Up, is, up, is, up, is. Prajurit. Up, is, is. Up, is, up. Is, up, is, up, is, up, is. Up, is, up. Wow, waduh. Ardaraja. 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 Pun Kakang mau wis ngendika karo kowe Ardaraja. Aja mbok tutuke peperangan iki Ardaraja. Wis. Kakang Jayanggo ya. Kabeh mau wis dadi pilihaning uripku. Nanging kowe kuwi adikku Ardaraja. Kowe ora luput Kakang. Kowe ora luput. Kabeh pancen padha-padha dadi senopati. Aku lan kowe kudu perang tanding. Ardaraja. Apa dadi kaya ngene Ardaraja? Jaran goyang. Wonten dalem sewu Rama. Ardaraja Rama. Ardaraja wis netepi sumpahe minangka prajurit. Lan pun Rama wis kandha. Ing papan kene ora ana sanak, ora ana kadang. Anane amung satru kang kudu gegempur ing peperangan. Kanjeng Rama. Ruktinen Ardaraja. Ardaraja mongkok rasane pun Rama ngerteni kahananmu kaya ngene. Kowe minangka dadi anake Jayakatwang, kowe wis bisa netepi sumpahing prajurit. Nanging sing gedhe pangapura. Aku ora bisa tetulung marang kowe jer kasunyatane kene. Jayakatwang kuwi satru mungguing Ardaraja. Jurit nutuke laku. Sing ati-ati Ardaraja.